Terang. Kulo niku mulai ngaji riyen itu mengumpulkan beberapa hadis tasbih yang tentang metode kalimatnya, bukan metode keyakinan. Nah, keyakinan tentu kita dalam hadis selalu mau nopo tasbih, tapi ada metode kalimat. Metode kalimat itu begini, misalnya Sayyidah Juwairiyah ini kalau cerita riwayat dulu. Sayyidah Juwairiyah itu kan Kanjeng Nabi kalau gilir istrinya itu misalnya habis subuh selesai, terus Nabi mau ke masjid. Ketika Nabi mau sholat subuh, Juwairiyah itu masih wiridan. Ketika Nabi sudah dari masjid, sudah sampai waktu duha. Waktu duha menurut standarnya ulama itu min thulu'i syamsi ila qadri rumhin. Terus kira-kira itu cara batas pandangan mata itu 7 meter dari ufuk. Ya, fi nadhiril ain. Wong kuno nak darani kadar tak penumbak. Ya kira-kira 7 meter dari pandangan mata dari nopo ufuk. Niru ngono. Berarti nak wiridane mulai 4:30 nganti jam 7:30 ya. Lho tak warai carane bener tapi rada nakal tak warai. Jare Kanjeng Nabi bar subuh. Ngono lah. Ulama mesti ana nakale koyo Nabi. Lah Kanjeng Nabi bar subuh niki. Wiridan, lho kok isih wiridan nggih. Lho mulai mau wiridan nggih. Wah, aku mau maca patang kalimat tapi ambek wiridan mau sik unggul macananku. Lha iki tenan lho pisan. Ya mau sik wiridan nggih. Aku mau duwe patang kalimat, nak mbok waca ping 3, banding mbek wiridane mulai napa? Niki ben sampean roh sanate wiridan. Nggih niku Kanjeng Nabi carane wiridan, satu kata itu dirangkai kemudian diyakinkan meninsijam, menyatu dengan fakta alam. Mane sampean kudu syukur. Sing elek, sing ganteng, sing sugih, sing melarat kudu syukur. Engko tak wak ijazahi. Mergo ini ngaji terlama sepanjang kula nyai. Jadi mulai tahun 1431 sampai 1430 napa? Mergo niki tak bari pas maghrib. Mergo maghrib iku wis mlebu tahun 1432. Jadi ngaji terlama dalam sejarah saya. Jadi melewati antar tahun. Antar no? Antar tahun. Ini kula niati nanging dalem. Kula nu gadah adat anjene itikaf iki. Riyen nggih biasa itikaf piyambak. Saiki di umat ngajak Mustofa bareng. Kanjeng Nabi cara ngajari kita begini. Niki dan ini mesti tak sanggup mati. Kula nak sanggup mati tambah pun cukup. Hanya saya sudah bener. Tapi jenengan tak sangoni ben bener urip. Jadi begini ya. Subhanallah itu kata sakral yang diwariskan mulai Nabi Ibrahim sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya subhanallah nggih maha suci Allah. Maha suci ini artinya ya tidak terbayang kayak apa bentuknya, terus kayak apa irodahnya, kayak apa maunya itu tidak terbayang. Ya sudah pokoknya Allah itu suci. Meskipun kita tidak pernah bisa menghadirkan makna kesucian itu sendiri kayak apa. Tapi kemudian sucinya Allah itu gimana? Kata Nabi ada khalqihi, ya sejumlah makhluknya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bab tasbihi awalan nahar wa indan naum. Utai bab nerangno tasbih. Pentingnya nyikakno pangeran maca tasbih. Macane awalan nahar ing dalam kawitane rino wa indan naum lan nalikane turu. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id wa Amr bin Naqid wa Ibnu Abi Umar wa Lafz bin Umar qalu hadatsana Sufyan an Muhammad bin Abdurrahman maula Ali Tausa an Quraib an Ibnu Abbas an Juwairiyah. Saking Sayyidah Juwairiyah. Ini di antara garwane Kanjeng Nabi. Anan Nabi saat temen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kharaja iku miyas sapa Nabi min indiha saking daleme Juwairiyah. Bukrotan ing dalem wektu esuk. Hina sholat nalikane sholat sapa Nabi as-subha ing subuh. Wa ya halate Juwairiyah iku fi masjidiha iku ing dalem nggon sujude Juwairiyah. Fi masjidiha ing dalem nggon sujude Juwairiyah. Sumaroja amangka nuli bali sapa Nabi ba'da an adha sause yen to wektu duha sapa Nabi. Cara mriki 7:30 napa jam 7. Wa ya hale utai Juwairiyah iku jali satu jek lungguh, jek wiridan. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, majilti. Ana ta ora gingsir-gingsir sira iku alal khali ing atase keadaan alati yo khalfa rabbuki kang misa ingsun ki ing sira alaiha ing atase khala. Lho mulai mau jek wiridan. Kala dawuh sapa Juwairiyah na'am nggih. Kala dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad qultu teman-teman ngucapno ingsun utawa wiridan ingsun. Ba'daki sause sira, sause ketemu sira. Arba'a kalimatin ing pira-pira papat kalimat. Tak ucapno ثلاث مرات kelawan telung ambalan. لو وزنت umpama den timbang apa أربع كلمات بما kelawan perkara قلت kang ucap sira. Lawa اليوم ing dalem iki dina. منذ اليوم mulai iki dina. لوزنتهن yektine ngimbangi apa أربع كلمات هن ing ما قلت, هن ing ما قلت. Rupa-rupane سبحان الله بحمده. Lan maha suci Allah بحمده lan kelan pujiane Allah عدد خلقه. Kelawan sejumlah makhluk Allah. ورضا نفسه lan kelawan sejumlah ridane zate Allah. وزينة عرشه lan perhiasan arase Allah. ومداد كلماته lan sejumlah wilangan dawane utawa enggak terjangkaune pira-pira kalimat Allah. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أبو كريب وإسحاق عن محمد بن بشر عن مسعر عن محمد بن عبد الرحمن عن أبي رشد عن ابن عباس عن جويرية قالت مر بنا رسول الله حين صلى صلاة الغداة أو بعدما صلى الغداة فذكر نحوه غير أنه قال سبحان الله عدد خلقه سبحان الله رضا نفسه سبحان الله زينة عرشه سبحان الله مداد كلماته. حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار ولفظ لابن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن الحكم قال سمعت ابن أبي ليلى حدثنا علي أن فاطمة satemene Sayyidah Fatimah iku اشتكت iku mengadu matur sapa Fatimah ما ing perkara تلقى kang metuki sapa Fatimah من الرحى saking nutu napa menumbuk gandum apa cara mriki? Nutu. Nutu في يدها ing dalam tangane Fatimah. وأتى lan teko ing النبي ing Kanjeng Nabi apa السبي napa tawanan. فانطلقت mongko budalan sapa Fatimah فلم تجده mongko ora metuki sapa Fatimah ing Nabi. ولقيت lan metuki sapa Fatimah Aisyah ta Aisyah. فأخبرتها mongko nyritani sapa Fatimah ing Aisyah. فلما جاء mongko semangsane teko sapa Nabi Kanjeng Nabi أخبرته mongko nyritani sapa Aisyah. أخبرت mongko nyritakno ing Nabi sapa Aisyah ta Aisyah. بمجيء فاطمة kelawan tekane Fatimah إليها maring Aisyah. فجاء mongko teko sapa Nabi Kanjeng Nabi إلينا maring kita. وقد أخذنا hale temen-temen ngalap kita مضاجعنا ing nggon turu-turu kita. Maksudnya pas Fatimah pun badhe sare kalian Sidina Ali, Kanjeng Nabi rawuh. فذهبنا mongko budalan kita نقوم hale ngadeg kita. Apa nyambut? فقال mongko dawuh sapa Nabi على مكانكما. Kowe ning gone على مكانكما netepo ning panggonan sira loro. فقعد mongko pinarak sapa Nabi بيننا antarane kita. حتى وجدت sehingga metu ingsun برد قدمه ing dingine delamakane Kanjeng Nabi على صدري ngatasi dodo ingsun. ثم قال ألا أعلم ana ta ora mulang ingsun كما ing sira loro خيرا ing barang sing luwih apik. مما dibanding pira سأل مما dibanding perkara سألتما kang takok sira loro. Dawuhe Kanjeng Nabi إذا أخذتما nalikane ngalap sira loro مضاجعكما ing nggon turon sira loro. أن تكبرا الله yen to maca takbir sira Allah أربعا وثلاثين niku 34. 34. وتسبحاه 33 maca tasbih 33 وتحمداه ke maca tahmid 33. فهو mongko ta iki wiridan خير luwih apik لكما keduwe sira loro من خادم timanding khodim. Mohon kula niki mengke ngaji niki separuh terus ngaji I'anatut Tholibin separuh nih. Ngeten kula terang. Kula niku mulai ngaji riyen itu mengumpulkan beberapa hadis tasbih yang tentang metode kalimatnya, gitu, bukan metode keyakinan. Nah, keyakinan tentu kita dalam hadis selalu mau nopo tasbih, tapi ada metode kalimat. Metode kalimat itu begini, gitu. Misalnya Sayyidah Juwairiyah ini kalau cerita riwayat dulu. Sayyidah Juwairiyah itu kan Kanjeng Nabi kalau gilir istrinya itu misalnya habis subuh selesai, terus Nabi mau ke masjid. Ketika Nabi mau sholat subuh, Juwairiyah itu masih wiridan. Ketika Nabi sudah dari masjid, sudah sampai waktu duha. Waktu duha menurut standarnya ulama itu من طلوع الشمس إلى قدر رمح. Terus kira-kira itu cara batas pandangan mata itu 7 meter dari ufuk. في نظر العين. Wong kuno nak darani kadar tak penumbak. Ya kira-kira 7 meter dari pandangan mata dari nopo ufuk. Niru ngono. Berarti nak wiridane mulai 4.30 nganti jam 7.30 ya. Lho tak warai carane bener tapi rada nakal tak warai. Jare Kanjeng Nabi bar subuh. Lama mesti ana nakale koyo Nabi. Lah Kanjeng Nabi bar subuh mriki. Wiridan, lho kok isih wiridan nggih. Lho mulai mau wiridan nggih. Wah, aku mau maca patang kalimat tapi ambek wiridan mau cek unggul macanan. Lha iki tenan lho pisan. Ya mau cek wiridan nggih. Aku mau duwe patang kalimat, nak mbok waca ping 3. Banding mbek wiridane mulai napa? Niki ben sampean roh sanate wiridan. Gini ku Kanjeng Nabi carane wiridan, satu kata itu dirangkai, kemudian diyakinkan, meninsijam, menyatu dengan fakta alam. Mane sampean kudu syukur. Sing elek, sing ganteng, sing sugih, sing melarat kudu syukur. Engko tak wak ijazah. Mergo ini ngaji terlama sepanjang kula nyai. Jadi aku mulai tahun 1431 sampai 1430 napa? Tiga. Ini kita bari pas maghrib. Itu maghrib itu wis mlebu tahun 1432. Jadi ngaji terlama dalam sejarah saya. Jadi melewati antar tahun. Antar no? Antar tahun. Ini kalau niati nangin dalam. Kulo nu gak ada aset anjene itikaf riyen riyen gitu, biasa itikaf piyambak. Saya gitu umat ngajak Mustafa bareng. Kanjeng Nabi cara ngajari kita begini. Niki dan ini mesti tak sangu mati. Kulo nak sangu mati nampak pun cukup. Hanya saya sudah bener. Tapi jangan tak sangoni, ben bener urip. Jadi begini ya. Subhanallah itu kata sakral yang diwariskan mulai Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Subhanallah ini maha suci Allah. Maha suci ini artinya ya tidak terbayang kayak apa bentuknya, terus kayak apa irodahnya, kayak apa maunya itu tidak terbayang. Ya sudah, pokoknya Allah itu suci. Meskipun kita tidak pernah bisa menghadirkan makna kesucian itu sendiri kayak apa. Tapi kemudian sucinya Allah itu gimana? Kata Nabi ada khalqihi, ya sejumlah makhluknya Allah. Wong elek, wong pincang, wong nakal, maling, bentuk, bajingan, pokoknya ada khalqi. Kulo nu maca tasbih jenengan, Gusti, sejumlah makhluk jenengan. Jadi artinya nak wiridan mulai 4.30 sampai 7.30 Juwairiyah mau, iku kurang mewakili seluruh alam raya. Lah Nabi nakalan, ada dan apa? Jadi ada dan apa? Nah, terus ditiru ulama-ulama sing nakal nak wiridan ada dan nafasin. Sejumlah napasnya wong. Wong ora umat tok, wong sapa wae. Nak maca selawat ya ngoten niku. Ada mawasi'ahu ilmu wong. Pokoke ngoten. Ini kalau cerita sing ringan-ringan gitu, masalah. Makanya kemudian menjadi masalah fikih, masalah ilmiah. Lalu kalau ingin kode Mas Romanto, Kiai Misbah ku aturi. Mergo ana masalah fikih sing memang harus dikaji oleh Kiai NU, Kiai sing biasa Bahtsul Masail. Kula mun pensiun. Kula niku riyen nate bintang Bahtsul Masail, job sufi, kula pensiun. Ngeten menjadi masalah. Andaikan Nabi menyuruh orang, istaghfirillah mi'ata marrah. Mbok kamu itu istighfar mi'ata napa? Marrah, 100 kali. Apa itu orang itu cukup gini, astaghfirullah mi'ata marrah. Gusti, kula istighfar ping 100, Gusti, terus wis. Cukup enggak kira-kira? Apa harus bilang astagfirullah astagfirullah sampai 3 sampai 100 kali? Kira-kira. Rata-rata ulama darani ya ndak harus astagfirullah sampai 100. Tapi masalah ditolak beda. Takon lagi Misbah. Wong muni thalaqtuki salasan itu wis talak bain. Padahal dia hanya bilang thalaqtuki, kamu saya talak. Salasan kelan kaping telu. Tapi dia hanya bilang salasan loh, tidak thalaqtuki, thalaqtuki, thalaqtuki. Paham ya? Sehingga itu menjadi masalah ilmiah. Paham ya? Ketika Nabi bilang istaghfirillah mi'ata marrah. Itu kan kita harus bilang astagfirullah sampai 100 kali. Tapi di bab tolak beda. Ketika kita bilang kowe tak pegat ping telu, jadi bain apa? Bain. Padahal kita hanya bilang satu kali. Cuma muni ping telu. Ya tapi misalnya Rokin tak jotos ping pisan, tak jotos ping telu kan tetep lara pisan to wong sing kena napa? Ini masalah fikihnya. Ini ngrungok tenan-tenan. Tapi itu kan adat. Tapi Kanjeng Nabi itu kenapa ngajarin kita justru pakai adat itu? Adada khalqihi, sejumlah makhluknya. Jadi kemana Kanjeng Nabi nak perasaan beliau untuk wong nakal, wong bajingan, wong kafir sekalipun, perasaan beliau itu ya bukti kesucian Tuhan. Ya sudah, perasaannya Nabi kok dulu Abu Jahal CS itu ya kesucian Tuhan, dulu Abu Lahab itu kesucian Tuhan. Nabi dewe ora tau paham, ya ora kepengen paham makna suci itu kayak apa, ora pengen paham. Ora kaya malaikat sok suci malah ngawur. Begini, ketika ini cerita nyata, dan saya siap disomasi malaikat, ini kalau ngomong tenang. Ketika Allah ngendikan, "Hei malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah, aku ning bumi ape gawe khalifah," yaiku rupa manusa. Dari malaikat, "Gusti, yang benar aja, manusia itu punya reputasi ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud. Manusa penggaweane rusak, mengalirkan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Kita-kita ini yang sering membaca tasbih, kenapa kalah sama manusia yang potensinya yasfikud?" Kenapa malaikat disalahkan Tuhan? Dari wong sing ahli ilmu hakikat ya, malaikat itu beda. Ya ono ngawure malaikat. Wong muni Maha Suci kok curiga Tuhan kurang pertimbangan. Dan seakan-akan malaikat iki pancen keliru, nglamak tenan. Lho, wis muni Maha Suci kok curiga Pangeran kalah pertimbangan. Muni apa karo darani, "Tak pikir pertimbangan Anda ada akurat." Paham? Nganti mensomasi ra nganggep pertimbangan Pangeran mboten apa? Akurat. Kalau balik. Malaikat itu agak pati manusa diangkat dadi napa? Lha, dekne muni subhanallah kok curiga Pangeran di keputusan ora akurat, paham? Bener apa salah? Ya salah toh. Lho, nek muni subhanallah do nakokno ngono, paham? Kalau balik. Kenapa dalam diskusi Tuhan malaikat disalahkan? Padahal alasannya malaikat masuk akal. "Gusti, kenapa Engkau menciptakan manusia sing direputasi yasfikud dima, mengalirkan darah? Toh kita-kita sering baca tasbih, mentasbihkan jenengan." Malaikat artinya apa? Natijah apa kesimpulannya? Janggal kan? Lu janggal apa betul? Ya wis meyakini Allah Maha Suci kok janggal ambek keputusan. Nah, di sini pentingnya kalau ngaji tentang mriki. Kalau sampean sudah yakin Allah Maha Suci, ya tidak usah janggal terhadap keputusan Tuhan. Kowe coba yang Mu'tazilah, dari Pangeran itu ngersakno elek, tapi kok wong elek disiksa, dilebokno neraka. Karep-karepe dhewe disiksa-siksa. Nah, kalau cara dadi Pangeran ngene, lha janggal-janggal dhewe kok takokno aku. Cara dadi Pangeran eskal-eskal dhewe aku mbok jawab. Mengaku Pangeran ya ora tau eskal. Pangeran dikon eskal. Jadi sebetulnya kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan? Karena tidak adil. Wong mereka itu yakin Allah Maha Suci, kok dicurigai? Kan lucu tuh, gimana? Nah, yakin Maha Suci, ora usah napa? Ora usah curiga, bener Kanjeng Nabi adada khalqihi. Termasuk makhluk Allah ya setan, ya iblis. Paham ya? Termasuk makhluk Allah napa? Setan ya iblis kabeh. Jadi dari Kanjeng Nabi, aku pokoknya meyakini Allah Maha Suci sejumlah makhluk kabeh, termasuk setan, iblis. Iso Pangeran gawe rugen keriting ya Allah subhanallah. Mergo nambah angen-angen dia spektakuler rugen. Lho nggih to, SBY guyu wajar tuh, duwe karir politik presiden duwe akeh. Jadi tidak pati aja. Wong diutang, bojo pegatan iso guyu ora. Bojo ilang, duwe rapati duwe tetep iso. Iku butuh desain khusus dan itu tidak mudah. Jadi nambah angen-angen ya spektakuler rugen, paham ya? Dan itu butuh detail menciptakan saraf yang macam-macam. Apa cintaan Banten mesti kelainan tak ono Pangeran. Jelas butuh desain khusus. Ya itu ya ada dan apa? Mulane wonten ulama ditakoki, tapi iki kowe ora oleh anut. Nara ulama, nara wali ora oleh anut. Iki kudu aku. Nah, ulama ditakoki, "Kowe tau gething setan?" "Wah, blas. Aku ora tau gething setan. Tapi setan nak nggodha manusa iku hebat. Wong soleh dadi nakal gara-gara godane setan. Setan itu kancaku." Setan itu darane iku mindilu hadidar, dadi kacu. Mindilu kacu, napa? Kacu. Cara mobil ya wiper. Cara mangan ya tisu. Mindilu hadidar. Setan itu kacu. Mindilu hadidar. Ketika ditakoki, "Tapi jare Pangeran setan itu kan tukang godho manusa. Nek godho terus nyesat masuk." Jare wong sufi mau sing wong ilmu. Ma huwa setan. Setan itu sapa kok mbok sifati nganti hebat ngono? Angger godho iso nyesatno, angger godho iso nyesatno. Ora, setan itu tisu. Setan napa? Tisu. Ya, kula niku ini mau ngaji sensitif, kudu kurang ana tenan. Ben tahun baru ku kowe iso berkawan mbek setan, Pak. Ngeten ilmune itu ngeten. Ternyata ilmune itu ruwet, tapi yo gampang. Kelas di logika itu gampang. Orang Islam, orang mukmin itu kan disuruh yakin dan harus berkeyakinan innallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah yang paling mampu melakukan apa saja. Sehingga menjadi perdebatan Mu'tazilah dan Ahli Sunnah itu begini dulu. Kata Mu'tazilah akan janggal, kenapa Allah menghendaki keburukan, kemudian Allah pula yang menyiksa, kan tidak adil menghendaki diri sendiri, enggak disiksa-siksa. Jadi Mu'tazilah itu darane nak wong elek karepe setan, nak apik karepe Pangeran. Lah, Ahli Sunnah ya tak oleh takok. Berarti Pangeran nak pola kalah. Mergo ning donya akeh elek timbang apik. Berarti Pangeran nak pola. Wah. Mu'tazilah gak siap, Pangeran kalah ora siap. Jadi Ahli Sunnah di soal perkara kan Allah ngarepno elek kok nyiksa elek, yo ora iso jawab. Mergo kesane kan ya ora adil, ngono iku kesane ya ora adil. Tapi wong Mu'tazilah diarani, tapi urusane dunya wah kelek, berarti karepe Pangeran kalah, kolah kalah. Ya Mu'tazilah ora siap di Pangeran kolah. Akhirnya wong loro sing zaman padha ulama, urung-urung model kampus, urung model studi banding macam-macam, urung model engkek tok tapi ora tau entuk rumus. Paham ya? Terus jarene wong loro ketemu kancane sing lah iya mula-mula ra ono Quran hadis ngajari bantah-bantahan ngene iku. Dia akhir muni subhanallah wallahu akbar ayo bar. Pokoke mau suci Allah, Allah Maha Agung. Lah sudah terus menang akhirnya. Lah ya ora ngono, darane Allah akbar, Allah sing Maha besar. Ora koyo kowe, setan maha besar. Mergo setan menangan terus, ora koyo kowe malah kesane muji setan terus, kesane setan akbar, paham? Kesane setan menangan terus, idene kasil terus, sing akbar napa? Setan. Mulane kula lah anggap setan yo mintinu hadid dar. Cara kula nggih kasu. Sak kula nu anggap setan nu kasu. Mulane ada hadis antik ya, dan ini menunjukkan ilmu hakikat. Suatu saat kan Nabi bilang, dan ini hadis sahih, tidak ada manusia kecuali digoda setan. Gitu ya. Wala anta ya Rasulullah, engkau juga digoda setan. Iya, tapi ning ngarepku tak dudukno Islam. Itu kan lucu. Ada hadis dan cerita nak. Iya tuh, gitu kayak besar. Oh, hadis juga. Iya, tapi ning ngarepku setan tak dudukno. Jadi ini gelem napa? Padahal lucu, setan kok gelem napa? Itu maksudnya itu memang itu percaturan ilmu hakikat. Jadi memang di depan Tuhan itu ya setan ya dalam rencananya, manusia juga dalam rencananya, jin juga dalam rencananya. Jadi di depan Tuhan memang nggak ada masalah sama sekali. Ya subhanallah di wallahu. Lho, soal ke bingung karena ke wong syariat dia monggo, bingung tuh fitrah manusia dan itu sah, paham? Jadi kowe aja nyesal. Gus, kula selama ini kok iskal. Kok iskal itu fitrah manusia. Nah, wong iskal terus, ora duwe dhuwit ya iskal, di bojo judes ya napa? Iskal, ambek kanca dineng ya iskal. Nak manusa penggaweane napa? Ono Gunung Merapi ya iskal. Padahal Gunung Merapi nak protes, "Sayang, di sini kamu nempat di kawasan saya. Aku masuk ning nggonku dhewe kok kowe. Aku manggon ning omahku dhewe." Misalnya Gunung Merapi ngomong lah sama apa? "Aku yo manggon ning omahku dhewe, kowe sing rene." Nggak, kecuali aku mau romam, lah aku jajal. Aku ning omahku dhewe misalnya. Jadi ini memang masalah, makanya kalau sampai enggak, artinya gini ya, ini contoh dialek kecil antara Tuhan, setan, manusia, para nabi. Itu terus menjadi ilmu hakikat. Tapi ilmu hakikat ketika dibukukan pasti menyesatkan. Karena itu nanti kayak kasus Husain Al-Hallaj, kayak kasus Siti Jenar. Ya cukup ada ulama ngaji kayak gini. Bikin simulasi percontohan, tapi tidak usah dibukukan. Lalu memang nggak boleh dibukukan. Kemudian kita pakai mujmalnya saja yang pasti benar. Gini gue subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Selesai. Mulane kula mboten seneng mbek kitab-kitab tasawuf sing berlebihan, awas godane setan, wong alim kadang keridu, wong sing soleh puluhan tahun kadang keridu. Nanti lama-lama jadi inna setan ala kulli syai'in qadir. Jadi setan ala kulli syai'in. Lama-lama kamu pemuja setan. Mergo ning kono diceritakno ana ulama mulai cilik soleh nganti 60 tahun soleh. Dia murid ribuan. Eh, wong semono yo kalah mbek godane. Jadi setan itu menangan, paham kenapa? Malah ndase gede, mergo dipuji menangan, paham ya? Nah, kula mau tak anggap tisu dene. Ati cilik dene ngadepi aku, mergo tak anggap napa? Tisu min dilu hadida. Dan itu lebih ringan bagi kita sebagai orang pecinta Allah, itu lebih ringan. Subhanallah. Jadi cara kulon ketemu setan tak tahu keyakinan sing gawe sapa? Ya sing gawe aku ya Allah, ya sampe ya apik, setan apik. Ya termasuk ya setan apa? Makanya di Quran, ya siapa saja yang di sini yang hafal Quran, dengan ngaji saya itu harusnya ada janggal. Karena Quran sendiri beberapa kali ngendikan kamasalis syaitoni idz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'um minka inni akhafullaha rabbal alamin. Ya. Jadi setan ngongkon wong liya kon kafir, bar dene kafir, kowe tok sing kafir, aku ora melok kafir. Kowe tok sing kafir, ora melok kafir. Alasan setan inni akhafullaha rabbal, aku wedi tenan Pangeran, wong aku tau roh. Bar iku setan mending ngene. Menuso cek gua-gua ora tau ora swarga, ngono ambek Pangeran lali matian. Aku tetep ora, lho setan ora tau dino lho, piye lho. Setan ora tau mabuk, piye? Yo ora tau nyolong deh. Lah ya repot. Mulane Quran nyontohno kamasalis setan idz qala lil insani kfur, tapi falamma kafaro. قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Kok sing kafir aku wedi, kira wedi. Lho, setan itu paling wedi Pangeran. Dia roh tenan swarga neraka hebat Pangeran, roh tenan. Dia niku balik ke Pangeran nganggep raja, perkarane kudune dekne dadi pemimpin tok perkarane. Artinya ngene lho, Gusti, nak Adam ra dadi pemimpin kula tetep protes. Nah, ora kabeh pemimpin jenengan tok. Ya ape kalau ini ya. Jadi tenan, betul guyon. Mau coba إني أخاف الله رب. Wedi dene be Pangeran wedi. Lah, daripada kowe jagal ngotak-ngatik, nak elek iku karepe Allah kok Allah nyiksa maksudnya piye? Kowe ngotak-ngatik ngono ya mari bingung. Tapi kowe darani setan duwe karep kesampean terus, yo malah mau jadi إن الشيطان على كل شيء. Waduh, itu yo perkara tenan. Kowe dadi pemuja apa sih? Setan. Ya biasa lah. Jadi misalnya kayak pulau sesat, gua ajaran agama itu praktis sebetulnya. Misalnya kowe tau maksiat, si bodoni wong ya apa lah, pokoknya maksiat apa. Ajarannya agama kan orang kon diskusekno maksiat kuwi kok setan apa kok kan ora, kon istighfar kan ya. Jadi sebenarnya ajaran agama itu simpel. Wong bar maksiat kan apa? Istighfar, astagfirullahaladzim, wong kula teng bumi jenengan kok maksiat jenengan kita. Ora kok didiskusekno, sama maksiat itu asal usulnya gimana? Ini kehendak setan atau kehendak Allah? Kalau kehendak setan, lalu Allah saat itu menghendaki saya apa? Kehendaki saya baik. Wah, Allah kalah lagi. Malah perkara tuh, malah apa? Maksiat itu malah double-double. Ya maksiat satu mergo ke maksiat, maksiat dua ngalahno Pangeran mbek. Malah double-double. Malah nek ngaji iki tak tobatno zaman ini akhir tahun tobat, perasaan sing elek-elek itu tobat. Kowe kudu percaya ke ulama sing cek sinau, cek waras. Kulo niku kelebihane ya sinau ya waras. Artinya waras niku kula yakin tenan nak Pangeran gawe kula ya manfaat. Artinya ya coba ono gunane. Gunane ulama yang mulang kan wis sugih ora iso. Kulo ini diundang wakil bupati, cara wong akeh jabatan negara ini si wakil bupati. Nek jare wong akeh cara hukum dunya. Gus, kula niku. Dadi nyumbang madrasah jenengan tak warai. Ngeten lho, Pak. Kula melarat wis kulino, dadi ra kesusu sugih. Nggih, kula niku mboten nolak, nggih mboten nampa. Tapi nek jenengan nglatih kula sugih niku kula mboten mendesak, kula melarat mun kulino. Dadi luwih terlatih napa? Mboten, Gus, niki urusan lembaga. Nah, sampai pengen ngamal ya ngamal, takok mbek Pangeran, ngamal ikhlas ta ora, nek urusanku mbek Pangeran ya mulang. Aku kiai coba warai perhitungan roh dua ini tak mau. Wah, nggih cocok. Di kula nek disedekah tiyang ya tak ngono, nek dekne sedekah kepengin golek ridane Pangeran, mbok disiksa apa urusane dekne mbek Pangeran. Tapi ora usah nglatih kiai, wah, engko nang disedekahne dhuwitku akeh, malah nglatih kiai tomak. Dadi urusane dhewe-dhewe. Mulane di Quran من عمل صالحا فلنفسه, wong nak ngamal saleh go awake. Jadi misalnya wong sedekah sing untung ra dekne lah. Ya sudah, gitu saja. Nah, cara umumnya wong muni matur nuwun ya muni matur nuwun, tapi ora usah jerok-jerok, no, paham gini iki. Ilmu hakikat, tapi yo nak kuat yo lakoni, ora yo latih. Ya dilatih. Tapi ini nyata. Jadi kalau warai malih. Kenapa Nabi mengajarkan سبحان الله عدد خلقه? Padahal termasuk makhluknya Allah adalah setan, kejahatan dan sebagainya. Karena di mata orang yang استغراق في الله, orang yang nyaman dengan Tuhan, tentu tidak menyoal Tuhan, apakah kenapa Tuhan bikin setan, kenapa Tuhan bikin hawa nafsu. Ya sudah. Ya sudah, itu semua kehendak Tuhan. Mulane kula niku kadang itibar ngeten. Kenapa Tuhan itu kadang batas makanan? Ternyata sirinya itu di efek negatifnya. Manusia itu kan tidak adil. Misalnya dia menyalahkan setan karena menyesatkan manusia. Misalnya. Tapi sebetulnya dalam semua sisi kehidupan manusia kan begitu. Makanya Allah itu hanya punya kunci teng Quran فاذكروا آلاء الله, kon eling nikmate Allah. Ora oleh eling liyane. Misalnya ngeten. Kalau sampean makan, kan ya sudah. Kalau menunya enak ya sampean lahap. Kenapa pas makan menunya enak gak nyesal ngene misalnya? Mangan barang mari repot, mbok mari ngitung barang. Mbok ora ngono. Padahal itu efek yang mesti terjadi karena makan. Itu ya lahap ya, paham ya? Mbok ape ngombe ngono. Ngombe iki swara kabeh, mbok mari kudu nguyuh. Ya tidak begitu manusia. Sama makanya kata ulama ahli seperti yang ngarang Hikam. Saat manusia wujud dan punya indera, itu sebetulnya hanya disuruh bersaksi kalau dia diciptakan dan menciptakan itu Allah Akbar, Allah Maha Besar. Ya sudah, gitu saja. Tapi kemudian manusia ini ingat حظ النفس. Lalu yang enak itu setelah wujud, Itu di surga. Karena dengan di surga kita enak. Lu itu kan komae sampean, hawa nafsune sampean. Sebetulnya kaya aku barang di swarga ora mendesak. Karena saya itu janggal, saya dengan surga itu janggal untuk apa? Mulane dari sing aran Hikam, ini kita tenan iki ngaji ilmu hakikat. Dari sing aran Hikam. لو أشرق لك نور اليقين، لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليه. Bicara sing aran Hikam, wong kepengen mlebu swarga neraka kriminal, kepengen. Karena begini, masalahnya disederhanakan gini. Swarga sok ben lah iku bukti ridho Allah. Neraka sok ben lah bukti suhu. Berarti kuncinya kan nak ning swarga untuk ridane Allah, nak ning neraka untuk suhu. Lho, saiki Allah iku wis wujud. Mulai zaman azali Allah wis wujud. Allah saiki lah yo duwe ridane, yo duwe suhtune. Mestinya nak kowe yakin ning wujude Allah, nak kepengin entuk ridane yo saiki, nak kepengin entuk wedi suhtune yo sak. Lho, malah Allah sing wis wujud saiki, kowe wedi mbok gantungno sok ben, paham? Mulane dari sing aran Hikam, cek goblok kem kowe dadi manusa. Wong lha iya, neraka iku, swarga iku apa to? Ridho apa kan? Neraka iku apa sesuatu? Saiki Allah wis wujud ta ora? Wes kan? Lho, Allah wis wujud kok wedi sok ben. Lho, goblok, tobat gitu. Ngambil ngaji akhir tahun tak nyati nobat ngamen itu kriminal. Ngono napa? Dan siapa yang biasa hafal Quran itu akan tahu. Kayak saya itu hafal Quran, malah tahu. Ayat فاتقوا النار itu hanya berapa? Masih banyak فاتقوا الله. Karena Allah sudah wujud sekarang. Di Quran masih banyak واتقون يا أولي الألباب. Takutlah kepadaku. Ku ya ku, tidak surga neraka kan. Tapi orang kan lebih serem diceritain neraka. Wong nak sing riba, sok ben ilate digunting. Nak tau zina digunting, apa meneh gak bare wah seru. Repot. Tapi berapa sih ayat فاتقوا النار? Masih banyak فاتقوا الله واتقون kan? Apalagi di Quran ono فاتقون يا أولي الألباب. Kan kowe nek akal ya wedi ning aku. Iku malah elek meneh yo. Nek akal فاتقون wedi ning aku. Lo coba ya, itu tadi ya, swarga itu bukti ridho Allah. Neraka tuh. Lah, Allah saiki sujud tak dereng? Nek wis wujud. Nah, Allah wis wujud berarti Allah saiki ya wis duwe ridho, ya wis duwe. Harusnya dimulai sekarang, kan paham ya? Harusnya dimulai sekarang. Mulane ngendikane sing aran Hikam, لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Harusnya akhirat itu sudah di depan kamu. Kamu tidak usah menuju ke sana, sudah sekarang. Maksudnya akhirat itu sudah sekarang. Kamu tidak usah menuju ke sana. Tapi nerang ngomong kok sampean pancen kudu kaya kula. Sing duwe keramat jadi cepet paham, paham. Mergo ilmu ngene jen sensitif. Ya kula nggih bola-balik nerang ngeten mang di suasana tertutup begini tidak bisa. Mangkal ilmu mau darani ilmu hakikat itu bertentangan dengan syariat, cara syariat ini. Kayak kowe pembanding ya. Aku tertarik takut. Gus, nang ilmu syariat hakikat pertentangan. Tapi ada orang bertentangan ke syariat ora paham, hakikat ora paham. Mau padha ora paham kok ora pertentangane oleh ora dia. Mau padha ora paham kok roh pertentangane. Wah, aneh-aneh gue. Nah, ngono takok ya, nah, takok ngono, rasa nyimpulno, takok guru, nyimpul lah kenapa? Paham ya? Ini ajaran Nabi, عدد خلقه. Jadi kita harus yakin nah Allah Maha Suci itu عدد خلقه. Semua yang diciptakan Allah tetap menunjukkan kesuciannya Allah. Kita tidak usah terbersit, sucinya Allah itu kayak apa, tidak usah. Kowe itu kayak malaikat. Malaikat itu mau goblok, ono keliru nih. Ya aku mau. Ketika Allah ngangkat Nabi Adam jadi khalifah, malaikat muni سبحان الله, Gusti Maha Suci Allah. Tapi dia ini janggal, kenapa diangkat khalifah kok menuso, orang malaikat. Lho, wong darane Allah Maha Suci kok janggal, apa bijak ta ora keputusan iki ngono. Paham ya? Mestinya malaikat muni سبحان الله ora usah janggal, paham ya? Yang kau putuskan pasti yang terbaik. Ya paling gak sing duwe jenengan terserah jenengan, mas gak misalnya ra paham lah, wong sing duwe jenengan paling gak ya terserah jenengan, ora terserah kula, kula malaikat namung penonton, ora melok duwe. Lan kula eling bapak nak ngajari kula. Kowe ora niatku ora kasil. Napa? Ya mergo aku ora Pangeran iki ngono. Kalau ini saya eling bapak ra duwe dhuwit mboten masalah, kok sebab karepku ora kasil napa? Ya sebab aku ora Pangeran. Riyen pas kula subuh ya. Dia boleh wae kok ilmu hakikat kelas tinggi. Ya iki tanggung. Di kula nek karep sing urusan dhuwit, sing donya, sing urusan akhirat. Jadi sampeyan misalnya kalau pun rokok, takoki malaikat, kenapa kok rokok? Mergo ora Pangeran kok. Pun rokok barang. Tapi misalnya kalau takoki malaikat, lah Pangeran sapa tak sing pun rokok? Ya Pangeran pancet, jadi aku nen rokok itu swarga, Pangerane tetap Allah. Dan itu ada loh cerita gitu di hadis sahih. Ada orang di قعر جهنم, dia di قعر جهنم, wis ning telenge neraka. Tapi wiridan يا حنان، يا منان، يا حنان. Malaikat kan janggal. Saiki disiksa seneng ya. Tidak tak malaikat. Lah kok tidak nyebut-nyebut Pangeran ke neraka? Lho, apa hubungannya aku neraka sama Pangeran? Pangeran tetap Pangeran, malah aku neraka ya aku. Tapi Pangerannya tetap napa? Pangeran. Akhirnya malaikat bingung ya, takok Pangeran. Gusti, wonten kawulane jenengan iki eling terus sampai jenengan. Padahal mun neraka dari Pangeran, ndi celok. Bareng kecelok takoki Pangeran. Tapi kok isih eling aku, Gusti? Kalau ning neraka Pangeran jenengan, ning swarga ya Pangerane apa? Terus dikon balik nang neraka. Ya balik nang neraka wiridan. Ya balik dia tenang. Terus dari Pangeran wiridan di swarga. Lha iku hadis sahih, kula maca niku haru. Apik tenan, jadi aja apik. Kalau kita kan tidak mencintai Tuhan itu berdasar untung rugi, paham? Jadi kita ini pedagang. Berdasar apa? Untung rugi. Lho, mulane kula tak latih tenan. Lho, kula cara wong akeh mun kiai gedhe. Nganti saiki lunga umbal nggih biasa. Kula teng pasar dhewean nggih biasa, numpak Tossa nggih biasa. Ya kadang kan Gus mboten ngajak santri. Cangkemmu latihan ikhlas. Kula nak omong elek, cangkemmu latihan ikhlas ora oleh. Ngene lho tak warai. Aku latihan jatuh. Suatu saat wong ra seneng aku kabeh iku cek latihan tentang Pangeran dhewean. Lah iki tak latih sithik-sithik ayo. Jangan sampai saya karena punya umat kemudian menuhankan. Wong aku zaman rung pati ngalim seneng tahajud dongane Pangeran, bareng ngalim di pengaruh akeh malah iman mbek manusa ora turun ilmu ku. Turun apa? Tak rugi ya. Jadi kula kadang ngajak umat, kadang nggih mboten, pokoke satu matu-matan. Jadi artinya nggak boleh diikat. Masalah isek teng Pangeran mahabbah itu nggak boleh diikat. Kita harus سبحان الله وبحمده عدد apa? خلقه. Kemudian yang kedua ngendikane Nabi ورضا نفسه dan sejumlah ridane Pangeran. Nah, ini mulai menuju tatanan. Iblis juga dalam rencana Tuhan. Orang jahat, bajingan juga dalam rencana Tuhan. Tapi selalu ada tatanan. Ini disebut ورضا apa? Ya enggak, polisi sak Indonesia, sak dunia, cara podo-podo matur nuwun ambek bajingan. Mergo piye institusi kepolisian diciptakan dan digaji mergo nggo nangani kriminal. Berapa juta orang yang bisa makan karena kepolisian? Sementara diciptakannya karena ada kriminal. Wong dadi kiai mergo wong bodoh. Berapa orang yang untung karena wong bodoh? Bisa mlepuk, ana sing salam tempel barang macam-macam. Coba nek angen-angen ngono iku terus piye gitu. WC iku nggon sing jorok, tapi wong wani mangan wareg ke mentang-mentang ning omah dhewe WC. Padahal WC dapat paling gurih, toilet sih. Tapi wong ora ngarah nyaman mangan kecuali ana kepastian duwe napa? Tapi WC dijojo kok gurih, padahal penting. Nganti iso mangan itu mergo ana napa? Jajal kayak takok. WC mbek rumah meja makan penting di. Mulai dari kancaku lho, ya tetep penting WC. Wong dikabari, wong ngitung duit lho, Gus, dikabari bapake mati terus ditinggal. Kamu tak kudu ising, tetep ising sik. Ya ora cangkem elek ngono iki. Lho, artinya betapa desain Tuhan itu luar biasa. Sesuatu yang kamu anggap jorok ternyata super penting. Jadi nek sok ngono ilmune manusa iku gak ada bandingane mbek ilmune Pangeran. Lah iya mletemu ngono mangan enak jebule wani perkara duwe WC. Paham? Jadi nek sok ngono kuwi tetep عدد خلقه, gelem ra gelem kudu سبحان الله عدد napa? Ini ngaji ilmu tua, gelem ra gelem kudu سبحان الله عدد napa? Tapi kita sebagai orang syariat kan milah-milah. Iki kriminal, iki ora, iki kriminal, iki ora. Sehingga kita ini resah. Resah terhadap kehendak Tuhan. Ora melok dadi Pangeran, ora melok resah. Mesti gawe santai-santai wae. Sing entono santai-santai wae kowe kok napa? Nah, ini terus ورضا نفسه. Tetep ana tatanan. Lah kula nate istikharah ki teng maknane ورضا نفسه itu napa to? Ya maknane iku tatanan. Tatanan ya mung tatanan ngono tok. Ya tatane Pangeran, ya pun tatanane Pangeran. Sampai ndak usah ngomong detail. Lalu maksudnya apa? Itu menodai kesuciannya Allah. Nah, takok maksudnya apa? Kok nama maksudnya apa mboten enten. Mulane bener ahli tauhid namung لا إله إلا الله kabeh iku pun kersane Pangeran. Pangeran ora usah takono maksudnya piye. Wong kowe nak mangan maksud piye? Bar mangan kok mbok isingno maksud piye? Iki takoki ngono ora iso jawab. Mulane jare ulama-ulama hakikat, saat manusia tanya kehendak Tuhan itu, yang tanya itu sebetulnya mental setoniahnya, mental setannya. Sebetulnya nuraninya dia tidak pernah tanya. Karena nuraninya manusia sebagai makhluk tentu adanya hanya cinta sama sang pencipta. Ya, adanya harusnya hanya cinta sama yang menciptakan. والذين آمنوا أشد حبا لله. Kalau kita iman, itu hubungannya mbek Allah anane seneng, حبا, anane seneng. Tapi kalau kamu dapati cinta Allah, cinta mening pangkat, ning derajat, hubungannya mbek Pangeran itu rendet. Misalnya pengusaha bangkrut, ra pati seneng Pangeran, jadi kiai jatuh, ra pati seneng Pangeran. Karena ya cara hubungannya itu hubungan yang dilumuri nafsu. Coba kamu awali seneng Allah. Ya nyaman-nyaman saja. Kulo ngrasakno tenang. Misalnya kulo lho, kulo misalnya dikandani malaikat Jibril, "Hak, wis esuk mlebu swarga," ini mboten tertarik, ini biasa mau. Karena bagi saya itu sederhana saja. Nikmat tertinggi di surga pada akhirnya itu yang melihat kekuasaan Allah. Sama seperti nikmat manusia sekarang pada akhirnya yang tertinggi juga menyaksikan kekuasaan Allah. Kan dari Tengarang Hikam, manusia itu punya unsur jannatan, punya unsur surga, punya unsur neraka, punya unsur apa saja. Ya, إذا كنت كرسيا وعرشا وجنة ونارا وأفلاكا dan sebagainya itu. Maksudnya begini. Dalam sebuah hadis qudsi, itu Allah ngendikan tentang Nabi Adam. Nanti saya bacakan kitabnya. "Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu." Ya, ini rumah tentang hadis qudsi. Nanti saya bacakan. Paling tidak saya tunjukkan sahifahnya nanti. Dan sing napa sing saged mau kitab bisa nyari sendiri. Nanti saya, "Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Dan kamu saya ciptakan untuk saya. Jadi jangan sibuk oleh sesuatu yang jelas-jelas milik kamu, mengalahkan saya." Maksudnya ngeten, maksudnya Pangeran. Misalnya manusia kepengen tenggene Mekah, nopo kepengen tenggene Malioboro. Untuk sampai ke sana itu manusia cek goblok. Paling bayangannya aku nak di mobil iso ning Malioboro. Aku nak di duit iso ning Mekah. Betapa bodohnya manusia. Padahal paling mendesak prasyarat di Malioboro bumi gak mengangan. Kan? Bumi mengangan kayak di mobil apa? Bumi ora coplok. Jadi semua desain alam ini untuk kamu manusia. Wong iso mangan mergo duwe weteng, duwe cangkem. Wong iso moro warung mergo ono bumi sing tempat berpijak dan sebagainya dan sebagainya. Kata Allah, kamu jangan sibuk ngurus sesuatu yang sudah jelas-jelas milik kamu. Ya. Kamu jangan sibuk, ya, mengurus sesuatu yang jelas-jelas milik kamu dari saya yang menciptakan kamu. Jadi terus, lah terus kemudian yang hubungan dengan Allah itu siapa? Ketika ulama-ulama yaitu roh. Apa? Roh. Kenapa kok roh itu tadi? Kalau jasad, jasad kita ini kan misalnya, yaitu jasad kita itu ya begini ini. Ono mati, ono capek, ono apa. Kalau roh itu tidak pernah. Sebab itu alam syahadah itu tidak mengenal mati. Makanya kalau mati itu tidak ada mati. Alam roh itu tidak bisa mati. Makanya kalau orang mati itu jadinya rohnya sudah pindah. Bukan rohnya mati. Tidak ada istilah nopo roh mati. Yang ada hanya jasadnya itu mati. Tapi teori ini ya jangan berlebihan kamu. Kalau berlebihan nanti kamu kayak Siti Jenar. Jadi Siti Jenar, Wali Songo itu goblok. Wong kok kon sholat. Sujud itu nganggo bathuk, nganggo tangan, nganggo dengkul. Lah sampeyan ilang, sampeyan seksine ra ono. Jadi rugi. Napa? Rugi. Mulane nek sing salat rugi wae mergo sing ana sampai kiamat napa? Lah nek nganggo andalan bathuk, sampeyan bathuke ilang, seksine iki. Ya ono Wali Songo sing kurang ajar kok Siti Jenar ya. Mulane terus jadi eksekusi ra sido dadi wali, perkarane dekne iku ngajarkan wahdatil napa? Wujud dengan teori-teori. Paham ya, ini kula terusaken. وزينة عرشه lan tasbih sing dadi pepaese arase Allah ومداد كلماته lan sing dadi sejauh kalimat-kalimat Allah. Niki teng akhir tahun 2 1400 pinten 31 nggih. Kula nyuwun pokoke hubungan kula jenengan kalian Allah namung hubungan subhanallah, maha suci Allah pun ngoten. Namun dijero-jero, mau ngancur. Makanya kalau kulo nyuwun nggih, misalnya konco-konco teng mriki sinten mawon sing nate maksiat, nate dosa, itu jangan sekali-kali mendewa-dewakan tingkat maksiatnya itu, jangan. Jika kita istighfar sampai 1000 kali karena merasa dosa kita besar, itu jangan. Nanti kalau begitu kamu itu benar-benar takutnya sama maksiat, bukan takut sama Allah. Jadi makanya semua doa-doa maksiat, doa istighfar maksiat itu caranya gini sampai supaya mustajab. Misalnya رب إني ظلمت نفسي, ini yang ajaran Nabi ya, yang ada. رب إني ظلمت نفسي, رب duh Pangeran ingsun, إني ظلمت نفسي. Saya ini mendolimi diri saya karena saya maksiati jenengan. فاغفر لي, maka engkau maafkan kami. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Tapi sebenarnya manusia itu lebih seneng bayangkan misalnya nak dosaku di sepuro, aku ning swarga nang kelon mbek widadari, paham? Iya. Jadi sebenarnya itu yang memperparah nafsunya dia. Wis bar misalnya maksiate wis ngeloni wong, tekan di istighfari Pangeran kepengin di sepuro engko nang ngeloni widadari, paham ya? Jadi dua kali pengelonan, paham? Lumayan lho, karepe tetep ngono. Misalnya Ruhin bodoni wong urusan makanan, urusan duit. Karepe di sepuro Pangeran kok ning swarga ben mangan terus, paham ya? Jadi dari mangan ke mangan, dari kelon ke kelon. Ya begitu maksudnya manusia itu. Padahal maksudnya Rasulullah itu tidak begitu. Ya Allah, niki bumine jenengan. Bahkan kula piyambak kagungane jenengan. Cek nemen deh, kula nu kagungane jenengan, bumine jenengan, kok kula nu maksiati jenengan. Jadi lebih karena melukai aturan dasar penciptaan. Ya, karena melukai aturan dasar apa? Penciptaan. Bukan dengan perhitungan-perhitungan nanti naik di sepuro terus mlebu napa? Kalau begitu apa bedanya kamu dengan saat maksiat? Saat maksiat ya kowe nuruti nafsu, tekan saat seneng Pangeran kuwi swarga ya nuruti napa? Makanya ning Quran disinggung toh pada akhirnya ahli swarga sing kelas A دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Pada akhirnya kita di surga kenikmatan tertinggi juga سبحانك اللهم بحمدك. Sungguh maha suci engkau. وبحمدك dengan segala pujian engkau. Terus وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Ya sudah begitu saja. Niki kula latih, ini memang harus dilatih. Mulane jare sing aran Hikam niku. فأي قدر للإنسان حتى يكون له ذنب لا يسعه عفو ربه. Menusa iku mau tak dermo. Umpama nakal tak nganti sepiro, lah tetep gede pengupurane Pangeran. Jadi kamane misalnya anggap aja kerajaane Pangeran gedung sing mewah kecor kok beton. Terus ana semut nakal. Ya Pangeran tenang aja, tenang nyepur. Nakale semut tak ape sing ngrebono gedung. Pencilaan kaya apa ora ngarah iso ngrebono napa? Lah Pangeran nganggep nakale manusa nak nyepuro kaya semut nakal ning gedung. Mbok senam di aerobik bedigasan. Nah dene nyepak sakane malah sikile sing putung. Logika mulai gambarno itu luar biasa. فأي قدر للإنسان حتى يكون له ذنب لا يسعه عفو ربه. Manusa kadare sepiro sing nganti duwe dosa sing ora iso disepuro Pangeran. Tapi walikane yo ekstrem lho. Lho ngamali sepiro kon swarga selawase. Mulane ana cerita iki cerita, ana wong yakin nak ibadah terus, mulai bayi ibadah atau maksiat. Walhasil intine cerita misalnya nganti 80 tahun. Mbek Pangeran dilebokno swarga. Kowe ora babe tak lebokno swarga. Ngertos Gusti, apa? Kula boten nate maksiat, ibadah terus. Mulai cilik yo, nganti piro umur 80 tahun. Yo kene swarga 80 tahun wae. Wong kowe meyakini swarga krana ngamal, ngamal mau 80 tahun. Ini swarga 80 tahun. Waduh Gusti, mulia liyane selawase kok kula namung 80. Sing selawase mergo yakin bune swarga tak kei fadhol ora krana ngamal. Lah nek kowe krana ngamal, mau ngamal kok 80. Nangis ini. Mboten Gusti. Kula sakniki yakin nek mlebu swarga krana ngamal, krana fadhole jenengan. Tapi ana syarate. Ngamal kabeh tak hapus. Gak siap deh. Di neraka akhir-akhir Pangeran malah. Karena itu tadi, kalau kita pakai logika ya, kalau manusia sebaik-baiknya manusia, paling banter durasi amalnya kan 100 tahun. Harusnya surganya juga 100. Begitu juga sebaliknya. Sak nakal-nakale manusia, paling durasi nakale kan 100 tahun. Kudune disiksa nang neraka 100 tahun wis cukup. Umpama kita nuruti hukum logika kan sama-sama pakai durasi. Durasi wong soleh ya 100 tahun, durasi wong nakal misalnya 100. Dengan demikian kita mazhab ahli sunnah sing bener nak mlebu neraka urusan adile Pangeran, mlebu swarga urusan fadhole. Pangeran. Karena kalau di logika pakai matematika kejadiannya begitu. Gitu. Soleh 10, misalnya 80 tahun berarti swargane tahun. Nakal 80 tahun berarti nerakane 80 tahun. Sebab itu ahli sunnah berkeyakinan, ya wes itu urusan fadl adile Pangeran. Ya sudah. Cuma kemudian ada penjelasan ilmiah, yaitu disebut qiyas. Gini ku Nabi nate dawuh innamal a'malu bin niat. Ngamal lu karek niat. Lah, itu ngendikan ulama-ulama begini. Orang mukmin kayak kita-kita ini kan membaca la ilaha illallah kan misalnya durasinya hanya 100 tahun. Iku enak umurnya 100 tahun. Tapi kita kan punya niat. Andai kan hidup kita 200 tahun juga mukmin. Andai kan hidup kita 1000 tahun juga, berarti niat kita ingin iman tanpa batas. Paham ya? Ingin kita berarti ingin iman tanpa lah, barokah niat kepengen iman tanpa batas iki ambek Pangeran diwales swargane tanpa batas. Iku ngendikane ulama-ulama. Begitu juga wong nakal. Wong nakal, wong tukang nakal ngoten, pikirane bar ngrasakno iki, ngrasakno iki, pun antuk iki ape ngrasakno meneh. Pokoke pikirane kok pengen terus. Nah, mulane nerakane kenapa? Terus iku jare ulama. Mergo kepingine yo nakal terus, enak terus. Lah, wong soleh masuk kowe lah, ini soleh terus. Jadi, lah itu penjelasan ulama. Itu disebut qiyas. Itu disebut apa? Ya, sebab itu kabeh ulama Islam seluruh dunia sepakat ono Quran, ono hadis, ono ijma, ono ono qiyas. Karena kalau tidak ada qiyas, tidak bisa dijelaskan bagaimana mungkin orang soleh mau 80 tahun, swargane selawase. Bagaimana mungkin orang nakal mau 80 tahun, nerakane selawase. Paham ya? Kan nggak ada yang bisa menjelaskan nanti kan tidak ada qiyas. Paham ya? Ini pentingnya qiyas. Terus dijelaskan oleh ulama, mergo wong mukmin sing soleh tentu inginnya soleh terus. Sing sedang nakal, sing ra entuk hidayah itu kepinginnya nakal. Lah, sehingga kalau batas akhir pas mati kok kecewa deh sampai mati. Waduh, nek mati ra gak iso nakal. Ra gak iso enjoy enjoy saja. Mulane terus Pangeran mangkel. Lah, nek wong mukmin ape mati kan seneng. Umpama nangis nangis, "Gusti, kula ora wis ra iso ngamal." Mulane kula iri mbek wong mukmin sing rodok sugih terus keluyuran terus. Misalnya di rute itu misalnya Jogja, Mekah, Madinah, Jogja, Singapura, Jogja, balik-balik tukang kelayap. Dari Pangeran itu bumi sing diliwati wong mukmin itu nak mukmin mati ku nangis. Mergo nangisi wong iku nak liwat ning bumi ku eling Pangeran. Nah, bedino kelayapan misalnya Jogja, Jakarta, Jogja dia eling Pangeran terus, ayo untuk akeh ganjaran. Jadi ini pirang-pirang kelayapan terus nak eling Pangeran terus. Tapi bodoh nak mati terus langsung nyatut ya, wah. Loro lah. Jadi nak mak toat sing nyatet ya akeh. Nak maksiat ge sing nyatet akeh. Mana cerita hadis-hadis ngoten jen seru. Iso ben nak wong nakal mati bumi wis mangkel. Pirang-pirang puluh tahun kowe ning gegerku ngurakani Pangeran. Aku kecewa, saiki ketangkep. Sampai bumi diperket. Sampai bumi napa? Nah, wong soleh jarene, "Aku kangen kowe tapi ra kesampean, saiki didekap." Cerita-cerita yang bono kasih. Ya, tapi padha kecepite. Repot. Tetep padha repot. Cek didekap, cek diketekel tetep padha napa? Repot. Ngono iku ora usah mbok maknani tenanan, wis biasa mah. Pokoknya Pangeran itu ora iso digates. Ya, bukti nyata nggih ngoten. Manusia itu sering bodoh, misalnya kita. Kita bisa kerja terus nyongko untuk rezeki krono kerja. Kita iso mangan nyongkone punya kekuatan karena bisa makan. Mulane ketika Imam Ghazali, manusia itu lupa. Kalau kamu makan supaya punya energi, lalu janin yang sudah punya roh, kenapa punya energi? Padahal mereka tidak makan. Juga tidak kerja, juga ada ikhtiar. Tapi Pangeran punya desain tersendiri untuk asupan energinya nopo? Ya, paling enggak Pangeran nunjukno, aku iso ngatur energi tanpa pola-pola yang dialami manusia sekarang. Buktinya wong sing tenggene nopo? Janin. Bayi dalam kandungan tidak bisa makan, ra iso ngopi kayak rutin. Tapi tetap untuk asupan apa? Energi. Memang ada penjelasan medis unsurnya gini-gini, tapi tetap menunjukkan betapa canggihnya Tuhan. Jadi bisa saja kita setelah di bumi itu kan sudah kejepit bumi. Tuhan tetap bisa ngatur asupan energi kita bahwa kita di alam yang lain. Buktinya semua orang sepakat orang dalam kandungan itu ya punya oksigen, ya dia punya energi, ya punya nyawa, ya baik-baik saja. Segala organ tubuhnya juga berfungsi. Mulane Quran sering dengan wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Termasuk ayatnya Pangeran apa, ajinnatun fi butuni apa? Ummahatikum. Ketika kamu masih merubah janin fi butuni apa? Karena itu ada unsur. Kodrahnya Tuhan yang luar biasa. Bayi itu sudah punya jantung, punya detak jantung, punya organ-organ yang lengkap. Dia sudah ada asupan papa yang secara fisik, tapi didesain demikian oleh Tuhan tetap bertahan hidup. Ya, Rukin dikemuli karung mati. Padahal janin ini ono nyawani bener berapa bulan ya? 4 bulan, itu pirang bulan ini didekap. Ya udah baik. Cuma pas lahir nangis, baru bapak Rukin kecewa. Waduh, tirakat 9 bulan harus di bapak ini. Nah, yang sadar kecewa. Tapi ora apa-apa kok diterangno meneh ya apik meneh. Mbun niki badhe niki kula terangno, kula damel kenangan. Kula sukani ijazah riwayat salat tasbih. Jadi saya nanti mungkin jenengan salat maghrib jamaah, ora usah wiridan. Yes. Pas badhe salat maghrib kula mimpin, kula imami salat tasbih. Salat tasbih itu riwayatnya dari Sayyid Abbas. Termasuk spesial ya. Itu sholat spesial yang nanti dipandu saya, ya. Tapi kulo wacana riyen sanad-sanad. Kulo milih satu kitab sing mungkin aturannya jelas, sing kulo waca. Nomor itu alarane. Kulo waca nggih mengke. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma annahu sallallahu alaihi wasallam niku. Tiga baris saking kauluhu wa sholatu tasbih. Mun kemangke. Qala dawuh sapa Nabi lil Abbas bin Abdul Muthalib. Berarti dulure abai. Abbas bin Abdul Muthalib dulure abai sinten Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, ala uktiyaka, ala amnahuka, ala uktika, ana ta ora paring ingsun ka ing sira, ala amnahuka. Ana ta ora maringi nikmat ingsun ka ing sira, ala ahbuka, ana ta ora ngrubo-ngrubo ingsun, maksude mensanjung-sanjung ingsun ka ing sira. Bisaen kelan perkara. Iki ben ketok nak nabi ku nabi. Dadi wong ngekeki wiridan salat tasbih dari nabi, ora tak kei barang sing nyenengno, sing wis hebat tenan. Saiki kiai dilatih nyenengno wong nganggo dhuwit, ya repot. Payah. Idza anta nalikane te sira fa'alta nglakoni sira ing sek, wa fara mung nyepura sapa Allah laka maring sira dzambaka ing dosa sira. Jadi mengke salat tasbih muga-muga kados sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Kabeh dosa disepuro awalahu, dosa mulai awal. Pak Mustafa khusuk cilike bodhek wa akhirahu. Cilike numpak trail, saiki bapak khusuk. Kulo wis curiga, ora ana khusuk dadakan aku. Mau sing anake kiai khusuke proses, mosok sing anake kiai kok khusuk napa? Dadakan. Kulo nu pengalaman kiai, dadi ora kena ditipu. Awalahu ing kawitane dzambu wa akhirahu lan akhire qadimahu dosa sing wis kawak wa hadisahu dosa sing anyar qata'ahu dosa sing ra jarak wa amdahu dosa sing napa? Jarak. Sirrahu dosa sing ra ketok, tawane saleh tak wedhik. Kuwi jenenge napa? Sirrahu, paham ya? Wa alaniyatahu dosa sing ketok. Sing ketok wae akeh meneh sing ra ketok. Pirang-pirang malah parah. Jare Kanjeng Nabi nak gelem maca salat tasbih iku dosane disepuro awalahu wa akhirahu qadimahu wa hadisahu qata'ahu wa alan. Lah kenapa tadi saya baca tentang tasbih? Ini ternyata nggih ngoten iki. Semua wiridan di sini itu nanti itu hampir nggak ada kata astagfirullah, tapi bentuknya membaca napa? Tasbih. Kulo tuh berkali-kali ngaji bilang, kulo sebagai ulama muni astagfirullah ora tau akeh, yo pelo. Karena memang astagfirullah itu ya bagus, kita istighfar itu bagus karena merasa salah. Tapi kadang keterusan, nah di sepuro mlebu swarga. Misalnya bareng ngeloni wong ngrasa dosa. Engko di sepuro ya kepengin mlebu swarga kok kelon meneh. Iku lho sing mari perkara nek astagfirullah. Jadi pangeran itu dijak diskusi iku maksudnya, paham ya? Ternyata di sholat tasbih yang katanya Rasulullah dan sabda Rasulullah pasti benar, sing iso nyepuro dosa. Itu bentuknya ada yang astagfirullah. Bentuknya semua nanti kalimat apa tas? Paham ya? Tapi sampean tetep muni astagfirullah. Sampean ku ora usah anut kula, tak terang kok. Nganut itu butuh level gitu, butuh napa? Tapi kula terang. Satu sholat sing dijamin Nabi nyepuro dosa sing kawak, sing anyar, sing dhisik, sing saiki. Tapi tadi bentuk wiridnya itu semuanya bentuknya napa? Mulane Zinnun ketika salah, gini ku dekne minggat ning segara tanpa perintah pangeran. Pertama ya, la ilaha illa anta subhanaka. Lagi muni إني كنت من الظالمين. Tapi pertama tetap لا إله إلا أنت سبحانك. Jadi ini sirine kenapa saya ngajarkan tasbih. Mergo niki awal tahun, akhir tahun kita tetap kepengen Pangeran nyepuro dosa napa أوله وآخره قديمه وحديثه خطأه وسره وعلانيته. Kiai ngeten. تصلي salat sira أربع ركعات ing 4 rakaat. Nah, niki sing PR iki Misbah, mulane kula aturi mriki. 4 rakaat iki rungokno mesti. Sing dadi perkara nak salat, nah, Nabi nak dawuh ya nyakang. Salat 4 rakaat ya Misbah, paham ya? Terus menjadi masalah fikih, 4 rakaat itu بتسليمة واحدة apa بتسليمتين. Nah, ulama sing kotok-kotok yang muni ngene. Ning dinggon jenenge salat 4 rakaat, iku ya salame loro. Dibantah. Lah, nek salat duhur 4 rakaat tapi salame tapi tetap dipisah beta tasyahud awal. Mulane terjadi masalah. Memang padanan dalam Islam sholat 4 rakaat langsung tanpa salam dan tanpa tasyahud itu memang jarang terjadi. Sehingga rata-rata orang NU itu kalau ngeritik Muhammadiyah itu masalahnya itu ada 4 rakaat, salam satu dan tanpa tasyahud. Kalau dengan tasyahud kan ada padanannya sholat zuhur, sholat isya. Itu makanya orang-orang NU begitu. Tapi saya sebagai mulai kecil di pesantren, kemudian contoh aku orang NU, orang Muhammadiyah, orang Islam, orang Islam ngalim. Pokoknya aku nak, lho, tiang Muhammadiyah teng Bojonegoro sing ngaji kula nggih kuwat. Ditakoki tiang-tiang, "Kamu Muhammadiyah ngaji sama Gus?" "Gus, wong Islam ngalim." Lho, kuat fanatik. Bahkan di Bojonegoro itu ada satu yayasan Muhammadiyah yang pakai FM saya. Begini, guys. Memang persis padanan gitu itu tidak ada karena Nabi sendiri dawuh صلاة الليل مثنى مثنى. Ini yang fikihnya, rungono, yang ini yang fikihnya. Kalau sholat itu harus dua-dua, dua diputus salam, dua diputus salam. Kalau langsung empat, dipisah dengan tasyahud awal kayak sholat isya, sholat zuhur, sholat A. Tapi anehnya ulama itu menunjukkan nak ulama itu ya NU, orang Muhammadiyah. Ulama itu gue ikhlas. Takono ki Misbah, kabeh ulama dari terus awal itu sunat, paham gitu. Jadi Muhammadiyah yang angin, kok ulama sunni lah darani tasyahud awal nopo? Sunat. Artinya ra yo oleh ditinggal sunat. Lah, nek ditinggal lah persis Muhammadiyah terawih. Iku padha-padha 4 rakaat tanpa napa? Iki mboten guyon nih. Iya to, nggih? Lho, saya sing ngaji-ngaji fikih, tasyahud awal sunat apa wajib? Sunat. Kan ini fair, nggih. Karena saya ulama tadi, saya itu muslim alim, jadi tak terang. Wong aku ngalim ku wajib ben wong ngerti. Mergo wong alim ngaku bodoh ya bodoh nih, bodoh ini dosa, paham. Dari ngaku alim, wong alim ngaku alim dari sombong. Tapi ngaku bodoh ya bodoh nih. Gitu. Wong duwe dhuwit ngaku duwe dhuwit kadang syukur. Namun ora duwe dhuwit malah bodoh nih. Paham? Lu malah bodoh nih. Wong duwe dhuwit bener duwe dhuwit bodoh nih. Nah, bodoh nih manusia dosane sithik, bodoh nih Pangeran. Tak kei ngaku ora dari Pangeran. Kulo tak medeni bodoh nih Pangeran. Lu bal tak ilmu kok ngaku bodoh ra. Paham ya? Kulo mboten wedi bodoh nih jenengan, mesti bodoh nih Pangeran, mesti ilmu ora ngaku, paham ya? Kudu ngaku. Dan ini malah kalau ngatur iki Misbah jadi diskusi. Kalau yang fikih masalahnya, nah, mriki tak kira ngeten nggih Misbah tenggene anak 28 259. Kula waca mawon. Kula waca mawon. Niku mengke kula pedhet. وقال النووي في الأذكار عن ابن المبارك. Sing niku nggih Misbah. قوله وهي أربع ركعات بتسليمة أو تسليمتين. Sing pol bawah. قوله وهي. Pol ngisor. Sampun nggih Misbah, sing قوله وهي. وهي صلاة التسبيح أربع ركعات بتسليمة أو تسليمتين. Ya Mas Abu ya. قد تقدم في كلام الغزالي أنه إن صلاها نهارا فبتسليمة واحدة. Nak rino pantese iku salame sitok. Mergo rino kan wae dhuwur be asar. Dadi nak rino dikembaro dhuwur utawa apa? Asar. Mulane nak rino iku kesunatane فبتسليمة واحدة. وإن صلاها ليلا فبتسليمتين. Nak bengi kon rakaat-rakaat. وقال النووي في الأذكار فإن صلاها ليلا فأحب إلى أن يسلم من كل ركعتين. وإن صلاها نهارا فإن شاء سلم وإن شاء لم يسلم. Lah niki. وعلى أنها بتسليمة واحدة. Umpama salat tasbih iku mok salame sitok. له أن يفعلها بتشهد واحد وله أن يفعلها بتشهدين. كصلاة تشهد واحد tak koyo terawih Muhammadiyah lho. Iya tapi. Lho ben ro, nak ternyata kaifiyah Muhammadiyah sing terawih iku takbire ana ning I'anatut Thalibin sarahe Muin sing diwaca wong NU. Artinya oleh ana bentuk salat patang rakaat walahu ayyaf'alaha bitasyahudin wahid. Lho kula mboten bela Muhammadiyah mboten, artinya ngeten iki, artinya ya biasa mawon. Artinya sampean sing NU, memang sing afdol dalam bentuk salat memang kalau dua satu salam dua. Mungkin mawon kula nak mimpin nggih dengan bentuk dua rakaat satu napa? Tapi buatan krono krono NU, krono krono ngalim pun memang itu kula. Karena Nabi dawuh sholatul laili matsna matsna. Memang Nabi dawuh nak sholat bengi apike dipotong dua dua. Lah wong sing duwe Islam Kanjeng Nabi kok dalil ku atas nama NU malah lucu. Mana kula ketahui ku sampe ora tau dalil NU. Lah sing duwe Islam Kanjeng Nabi mesti aku muni qala Rasulullah to dul dul. Ya wong dalil karo sing duwe Islam. Organisasi nak datang kemudi. Dalil ya qala Rasulullah mantep. Menurut keputusan. Ngalim itu kan harus menurut keputusan. Paham ya? Jadi ini sebetulnya gini, sebagai I'anah sendiri itu longgar. Kalau bitaslimatin wahidah, ya dia boleh melakukan bitasyahudin. Paling tidak gini loh, ada surat sholat di mana gambaran arba rokaatin di tasyahudin wahid. Paham ya? Dan lucunya semua ulama darani tasyahud awal sholat zuhur asar pun sunnah. Jadi kan kita ini beda misalnya dengan Muhammadiyah. Tapi toh prakteknya semua ulama Sunni darani tasyahud awal apa? Artinya sunat apa ciri dasar sunat? Oleh ditinggal. Ya cuma izin kiai ninggal tasyahud kan resiko. Darani lali kok sujud sahwi barang malah kesuwen. Lalu kula niku Muharram itu pada bojo kula. Dek, aku kepikiran, tahun baru ini aku kepikiran kok kepengen jadi imam sholat kadang-kadang. Mergo aku mulai mondok teng Sarang, mulai darani ngalim nganti saiki urung tau imam sholat. Kula yo akeh sing janggal. Mulane masjid gen kula niki bingung ngadepi kula. Nek Gus Pak kalau masjid ya mondoke dhewe dhewe ra ngimami jare. Aku kula wingi niku dikai kesempatan kan ya wonten kiai-kiai kumpulan kula kan mau Hasan. Mereka adatnya nak kiai ngalim tetep bagian ngandani, dadi ya rada enak lah. Ra imam lah pakai bagian ngandani. Ini kula omong. Kenapa saya tidak jadi imam di beberapa tempat? Kulo juara sekali. Mungkin begini ini aneh, teman. Kulo kok ngimam terpaksa. Karena di imam Mustafa ada ikhlas. Soleh anyaran ae. Soleh anyaran langsung seru. Soleh modelnya terus seru. Wah, wah. Jadi ngeten. Kenapa saya jarang imam? Ini ono sirine. Sirine ngeten. Ketika era fikih dulu sekitar tahun 300 Hijriah. Paham ya, Pak? Itu ada keangkuhan fuqaha. Di mana kalau ada imam nggak memenuhi syarat rukun, itu nggak gelem jadi makmum. Itu menjadi firqah tersendiri. Sehingga banyak firqah-firqah yang sekarang pun masih ada moh makmum wong sing ora sejen. Sekarang juga banyak kelompok tertentu ya gitu ada kata lah. Misalnya jamaah ning wong, beda kelompok ra gelem mak. Bahkan terang-terangan ning kono jamaah lah nggih jamaah dhewe moh dadi napa? Makmum. Mergo yakin imame gak. Lah kula nu kepengin nunjukno ning umat, kayak aku ngalim lafal Quran lah iku pokoke makmum sapa iki. Bahkan kula nate makmum wong sing macane Fatihah ya ora bener, rukuk sujude ya ora bener, ta Gus salate rasa ya dene rasa nak Gus ta. Mosok pangeran mentolo ora ngetano salate wong alim wae mending. Aku ya penak e. Nah dekne mungkin rasa untuk salate salah, tapi aku tetep sah. Ya tapi jenengan makmum dekne, nah dekne rasa katut rasa. Lho kok main katut-katut. Ana hukum main katut-katutan. Penak oleh teror hukum katut-katutan. Aku sholat mau kontra aku ya mbek pangeran dhewe. Jadi aku hubungan khusus mbek pangeran. Tapi jenengan makmum dene ya, makmum dene ngene lho maksudnya. Aku ngadeg anut dekne, rukuk anut dekne. Tapi masa aku takoki, nak batal ya anut dekne ya. Nah itu ada di peke-peke yang takbir-takbir sara. Sebetulnya setiap makmum itu dengan sendirinya mentaklekkan sah tidaknya anut itu nak pancen kono wis batal otomatis mufaraqah. Karena maksudnya anut imam kan nak imamnya bener ya anut, nak batal otomatis mufaraqah. Karena tidak mungkin batale imam duwe efek ning batale makmum. Dene tak takoki, misalnya saiki nak kowe pancen nak imame batal, makmume batal, misalnya imame tengah-tengah salat ngentut. Apa otomatis makmume batal? Ya boten batal, Gus. Ya mufaraqah niat salat dhewean. Ya aku mufarokoh rasa mbok warai to, suhune to. Jadi aku wis iso maca indikasi nek imame bener-bener ra iso dibela, bener batal. Aku wis mufarokoh, kowe ora mufarokoh ora zaman ngaji mbek aku tak omong. Malah usah iku elingno. Nggak, untuk teladan bahwa supaya ulama itu tidak harus ideal ngimami, supaya jadi teladan ulama udah tahu itu. Kalau nanti tanglet mbek kiai. Lho Gus, tapi wong alim kudu kok ngarep. Eh, maksudnya kok ngarep ngene lho, nak sing dadi imam yo kok ngarep, nak sing ora dadi imam kok ngarep latihan ikhlas. Dadi ora kabeh wong alim ambisi kok ngarep. Kok ngarep latihan ikhlas. Di wong alim kudu kok ngarep, termasuk di awal ikhlas iku kudu kok ngarep, ora ambisi terus imam ya. Iku yo kok ngarep jenenge kamu. Iku bener. Lah iya, iku jenenge kok ngarep. Jadi wong alim pancen kudu kok ngarep, tapi ora kudu bentuke dadi imam salat juga kok ngarep nglatih ikhlas. Masuk ikhlas jadi imam yo kena, ora yo napa? Itu sirine. Dan nah, ketika tahun 300 itu kemudian banyak ulama sekali berimam Nawawi yang paling populer di fikih. Itu beliau sekitar 667. Itu nak sholat makmum. Ditanya, "Kenapa Imam Nawawi makmum?" "Aku jago kestabilan. Dan wong roh kabeh. Nah, Nabi nate dawuh صلوا خلف من قال لا إله إلا." Jadi Nabi piyambak zaman sugeng tarife dadi imam pokoknya wong iku maca لا إله. Ketika era fikih tarife imam akeh. Kudu macane fase ngene-ngene. Sajane wong ngono-ngono iku ora nuruti tarif. Syaratnya sing cocok. Nyatane sing netepi syarat ini ora cocok tetep grem. Mari kula sering maca, ana wong iktikaf ning masjid atek nangis, mesti ra pengurus takmir. Nak pengurus takmir ora iso nangis, roh dene saling curiga antar pengurus. Duwe masjid ora digunakno sesuai isu sanati. Mana kesunatan iktikaf aja masjid ning daerah dhewe-dhewe, minggat enak iktikaf. Nah, ning daerahmu roh putarane, Pak. Lan pengurus takmir sering dolan dengan kula, "Gus, carane nak miri masjid ya, pokoke kena iktikaf nang masjid. Yo nak kowe mikir masjid kene. Kena itikaf ning kene kira tenang ora tukarane yo." Mulane ora ono wong seneng itikaf ning masjid yen gedene pengurus ning kono ora tukarane. Sing itikaf wong liya jamaah tabligh ora tukarane, tenang ae. Lho, nak sing asli masjid kono nak ape tenang lho. Ape itikaf awal misalnya curiga, iku nang curiga dadi imam. Misalnya teko awal dicurigai kepengen dadi imam. Engko teko mburi dari kiai kok tekane. Paham ya? Ingkang punya pondok kanggutan sinten? Pak Madun, Pak Madun. Jadi itu memang masalah. Sebab itu ulama itu harus mencontohkan صلوا خلف من قال لا إله. Orang itu harus berbesar hati gelem makmum pada siapa saja. Ya. صلوا خلف من قال لا إله إلا. Sehingga jangan kayak kelompok tertentu wis teko ning masjid wis ana jamaah tetep be jamaah dhewe mergo yakin imame gak sah. Itu keangkuhan. Cara kula napa? Ampun. Jadi kula niku menghimbau betul ya harus ada yang kayak saya. Kula piyambak suatu saat mungkin digelem jadi imam. Tapi selama ini saya menganggap ijtihad seorang ulama mau jadi makmum harus jadi pelajaran. Biar tidak ada Karena sampean kan ora didadekne imam wis ora usah gelem ya wis ora dadi imam. Jadi gak usah menolak wis ora dadi imam. Ora ono sing nawani. Wis ora ono sing napa? Ora ono sing nawani. Lah terus nomor kedua ngeten. Kabeh ulama itu mesti duwe aneh. Termasuk kula. Lah iku aneh ulama ora iso diajar masyarakat. Ibnu Abbas wali malime sahabat teman tadi. Nak salat ku cepet ora karuan. Jadi cara dadi imam ora karu-karuan. Wong ulama gede kok salate cepet. Ditakoki. "Kenapa? Kenapa ora salat cepet?" "Nyelip setan." Jadi bayangannya gini loh. Ibnu Abbas ya cerdas. Setan lagi toto-toto godo. Setan lagi toto-toto godo. Jebule wong wis bar. Wah, ya repot. Ibnu Abbas lho iku tenan dhewe Ibnu aku lek maca lek pirang. Setan kok kembali ape godho lah kan yo persiapan. Jebule sing digodho wis apa? Lah apa kok kadung kita atet. Aku lek kegirap yo lama nak aneh tak kira opo. Alim-alim sahabat berapa nak salat cepet ra karuan. Alasane nyelip. Lha iku jare sing nyarah-nyarahin go setan lagi toto-toto ape godho. Masih tergoda to. Wong apa? Lah kula termasuk ulama. Kula kuwatir khas ulama kula niku kumat. Dan itu tidak baik untuk umat, tidak baik. Saya sadar untuk umat tidak baik. Lalu aku kiai-kiai tak cerita dulu, gue juga barbar. Aku nak sholat, wajah gurih sama tak cilik-cilik. Ya, tapi gitu, tapi masyarakat tetap baik. Wong nak ngalim tetap dihormati. Ya tetap nggak ada apa-apa. Artinya kita ya legowo, tidak ada apa-apa. Kalau mulai riyen teng sarang lu ketua ma'arif, ketua pendidikan. Ini mboten ada imam. Sebetulnya semua ulama itu punya ciri-cirinya tadi. Cobalah jangan angkuh. Kita melatih tawadhu. Kadang nang masjid-masjid desa ku repot, mau ora waris, ora oleh ngimami, nek ora macane ora bener, terutama masalah waris. Mosok Nabi dawuh, syarat imam masjid kudu warise sing makofno ana tak syarat ngono. Ora ono. Masjid desa kula nuriyen wae buyut kula, namine Badur Rahman, Masjid Ar-Rahman. Niku pertama anak putu boten ngimami nggih kula. Sing ora waris ya cerita kula. Lah kula ngimami sing waris. Ya syaratnya sesuai-sesuai. Dia hanya melatih masyarakat supaya keangkuhan itu hilang. Jangan pakem, jangan pakem yang tak. Kecuali wis ora waris, ora layak, iku berarti gugat. Ora duwe loro-lorone. Gawe ra urun, putune ambisi iku sempurna salah ya, Pak. Gawe ra urun putune napa? Ambisi iku dolim. Dolim dobel. Lah nek gawe urun putune ambisi ana maceme lah. Eling jasane napa? Bae. Sing benerna ya gawe urun putune alim gak ambisi, wah sempurna. Latihan ikhlas wae. Mun kula waca kae piye. Paham nggih Mas Bayu? Terus niki sebetulnya di takbir-takbir kitab Ahli Sunnah ada suratul masalah arba rakaatin kitab 5. Paham nggih? Paham Mas Bu ya? Jadi ini kitab yang dipakai ulama Ahli Sunnah ternyata juga membolehkan bentuk arba rakaatin kitab 5. Kula waca kae piye langsung cepet Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Tusolli arba rakaatin taqra'u fi kulli rakaatin Fatihatal kitab wa suratan fa idza faragta min al-qira'ati awal rakaatin wa anta qa'imun taqulu subhana walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar summa tarka fa taquluha wa anta raki'un asra marat summa tarfa min ar-ruku' fa taquluha qa'iman asran summa tasjud fa taquluha asran summa tarfa min as-sujud fa taquluha jalisan asran summa tasjud fa taquluha anta sajidun asran summa tarfa min as-sujud fa taquluha asran fa dzalika khamsun wa sab'un. Setiap rakaat itu padha maca tasbih pinten 75 fi kulli rakaatin. Taf'alu dzalika fi arba'i rakaatin. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Ini tatok ta antosol ya fi kulli yaumin maratan fa'al. Kena salat model ngono kuat bedino ya lakoni bedino. Ya apike Kanjeng Nabi. Fa ilam tastati fa fi kulli jumatin maratan. Ora per minggu. Fa ilam taf'al fa fi kulli syahrin maratan. Ora per bulan. Fa ilam taf'al fa fi sanati maratan. Ora kuat ya setahun bisa. Lah niku riwayat niki kepedhot. Sajane kita pikir atau curang ya. Sajane ana keterangan nek ora kuat tak umur-umur bisa. Lah niku sing kula nggo dadi. Lah tapi tenan. Iki wis sebagian riwayat tak umur-umur bisa. Nah iki ora paling mualife ku kuwatir. Wah, wong ora bener dikek kesempatan. Tapi secara akademik tetep curang, ora disebut kabeh. Terus mangke kula pimpin nggih mangke kula salat piyambak yang maghrib isya karena mangke kula tak jamak takdim. Mangke teng mriki kersane dipati sinten. Nanti ndak usah wiridan langsung kula salat napa? Jenengan kudu yakin enul yakin sing dawuh niki Kanjeng Nabi bahwa dosa kita akan dimaafkan awalahu wa akhirahu wa amdahu. Ojo cek ngene. Engko nang tetep ra disepuro. Kowe nek sundon ngono ra disepuro tenan. Ora napa? Pokoke eling koyo mau lho, sing semut bedigasan ning gedung. Tak bedigasan-bedigasane semut gak apen rusak. Tetep nek Allah mun menghendaki di sepuro nggih napa? Terus kita takok daripada sampean yakin di sepuro berdasar angen-angen tanpa kaifiyah sing diajarkan Rasulullah atau arep-arep di sepuro dengan kaifiyah sing diajarkan sinten? Mergo wong nakal-nakal lah tetep kepengin disani di sepuro. Tapi mau nuruti angen-angen mungkin di sepuro tanpa melakukan kaifiyah yang diajarkan sinten. Nah, kita ini nanti pakai kaifiyah yang diajarkan apa? Walam mungkin dongane bareng misan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.